Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Dik Nike. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kang Mas. Suwe ora jamune godhong meniran. Suwe ora ketemu pisan ana kota Pasuruan. Suwe ora jamune dicampur tomat. Ya, suwe ora ketemu pisan kudu tetep semangat. Ya. Suwe ora jamune diunjuk Gus Ipul. Suwe ora ketemu pisan ku ucapkan padamu I love you Pul. Ya. Suwe ora jamu pisan godhong kenikir. Apakah itu? Suwe ora jamu. Oh ya kleru maksud. Suwe ora ketemu pisan I love you too. Kenikir kok I love you too. Ora masuk ya? Ora masuk. Ora nyambung. Salaman sih aku suwi lama nggak ketemu kamu. Mau. Salaman dong. Nggak mau. Emang durung salaman karo aku kok. Salaman kene. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Salaman dulu. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Gandeng piye toh? Wong lagi. Kan yang kemarin kan aku digandeng dari situ ke sini. Oh, ya ben beda, suasana beda. Salaman dulu. Kenapa? Salaman bagaimana kabarnya? Biasanya kalau saliman nggak gitu. Lah gimana karo Sing saliman? kayak ndek bawah tadi loh. Lah gimana toh saliman Yang tadi? gini-gini. Sik gak ketok wong-wong loh Mas Garai. Ngene loh. Piye ngene terus oh. Oh gitu. Gimana kabarnya gimana? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kamu nggak kangen sama aku toh? Lah piye to? Yo kangen mulane kuwi mau suwe ora jamu, kudu tetep semangat mau dicampur tomat mau lho jamune. Iya. Heeh to. Berangkat dari rumah tadi? Berangkat dari rumah. Oh, sebelum ini tadi nggak ada pentas di mana gitu? Nggak ada. Oh, dari rumah berangkat jam berapa? Jam 4. Tetap semangat toh, Dik. Semangat. Tuntutan seorang seniman itu memang seperti ini, ya toh. Iya. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne wong akeh. Terus. Ndang. Karo ngomong dang. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne menghibur masyarakat banyak sampai lupa carane nyenengne atine dhewe kaya piye. Kuwi tugas seniman. Namun itu sudah menjadi kewajiban nek wis dadi seniman ya kudu siap profesional menghibur para warga masyarakat. Iya, ya toh. benar. Aku yang menjadi seniman ya. Seniwan Iya kan? Seni wanita. Oh iya, seniwan. Oh ya seniwan seni. Iya, seni wanita. Seni wanita. Aku tuh bisa membahagiakan hatiku sendiri dengan cara mendekatimu saja. Oh. Pokok aku ndek sebelahmu wis bahagia. Alah. Ayo salam dulu ini masyarakat Pasuruan. Banyak yang hadir tumplek-blek ana ing gor Untung Suropati. Yuk ucap salam dulu Inje, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sedayanipun. Alhamdulillahirrabbilalamin tumplek-blek meskipun cuaca hari ini agak hujan. Hujan deras, aku ndek Mas ketrocoan peng bolak-balik Mas. Oh ngono? Iya, dadi ki ning kene iki duduk keringet. Apa udan? Banyu udan. Oh. Iya, ning enggak apa-apa tapi Masya Allah subhanallah ini benar-benar sangat banyak sekali ini penontonnya. Luar biasa buat Pasuruan, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Lan ugi kagem Bapak Ipul. Gus Ipul. Sugeng rawuh matur sembah nuwun nggih. Sampun nimbali Mas Akbar sak rombonge. Sak rombongan. Kok sak rombonge bakul bakso piye aku? Iya. Sak rombongan, kok sak rombongan. Gus Ipul mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun rezeki ingkang kathah barokah ralokane malah kebak. Amin. Sudah? Ya, iki udan iki jane ya termasuk strategine Gusti Allah. Iya. Ben penonton ora mulih. Begitu. Dadi diudani sik ya to, ben ora mulih ben tetep ning kene ngantek bar. Wong ya nggur ora sewengi ya to. Diudani sik. Maksudnya iki banyu hujan, air hujan. Air hujan kowe iki mesti aku geding aku. Malah KSBB. Apa kuwi KSBB? Kelingan sing wis-wis. Oh.
Di live streaming loh lambene. Oh ya luar biasa. Pasuruan Dek Niken. Ndak aku cedek sampean ki lho malih KSWB. KSWB apa? Kelingan sing wis-wis ki mau lho, Mas. Oh nyapa to. Sing wis ki ya wis ya to. Sing wis ki ya wis, sing arep ayo dibaleni ngono to. Dibaleni. Yo. Dil ya iki. Dil, setuju apa ora iki? Ya ke. Aja gawa nang ndi. Ini Pasuruan disebut kota santri ya to. Kota santri gitu. Identik dengan agamanya. Jadi lek dhewe nembang selawatan ning kene iki tansaya apik ya, Mas. Apik. Apane sampean ki nak nganggo kerudung tambah cantik ya to. Heeh. Jadi umpama ning kene iki selawatan ya to ki ora ana eleke mergo yang memegang pucuk kepemimpinan Kota Pasuruan adalah yang berlatar belakangkan seorang santri yaitu Gus Ipul gitu. Iki dikei selawatan, Dik. Upama sampean selawatan karo aku saut-sautan iso ora, Dik? Bisa? Hah? Bisa. Saut-sautan ngono. Bisa. Jek iso kompak ora gah aku ngono kuwi. Jek iso kompak ora. Iso. Oh, iso ya. Iso. Aku nyuwun mic-e agak dibanterkan. Ini, Mas. Iso madok Iso mik iso bos sirah barang. Selawatan bisa? Bisa. Oh. Mamane. Alamate apa, Mas? Kok iso alamate anak soleh lho malahan. Selawatan. Iya, selawat apa? Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Kok pinter men jane adike sapa? Wah, bar selawatan kok cium gitu. Lah kan jare adik. Oh iya, ya adik kan di tempat umum kan ya enggak pantes saru nek cium. Di tempat umum adik kalau di belakang kita beda lagi. Apa dong? Suami istri. Urang. Upama di nganggo syair bisa pakai syair saut-sautan gitu ya? Bisa, ya Pak Guru. Oh iya, Ini apa Pak Guru? Sopo mesti kayak gini iki? Ngawur. Lah aku mau nginceng itu wayang 18 plus. Kamu nggak boleh lihat. Syairnya bisa? Bisa. Pamane ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe omah. Omah gede omahe sapa? Omah gede omahe Gus Ipul. Aduh. Kok pinter men adike sapa? Napa? Hah? Bedet. Iki getingku ya angger cedak aku ngono wi lho, terus bedat dhewe ngono wi lho. Mosok dadak leren tak bedatke anu. Ayo dilanjut bisa? Bisa? Bisa. Itu tadi kayu, Kayu. Ana dompet digawe apa? Ana dompet nggo ada duit. Duit akeh duwite sapa? Duit akeh duwite Gus Ipul. Pak, nyuwun Pak. Hei! Kok apa-apa Gus Ipul mumpung ketemu beliaunya kok ya. Kok ketemu Gus Ipul sing diapi-api ya Gus Ipul soalnya sing nimbali ya Gus Ipul. Ana omah gede omah Gus Ipul. Duit akeh nggone? Gus Ipul. Dilanjut bisa? Bisa. Ana kurungan nggo wadah apa? Ana kurungan nggo wadah manuk. Manuk gede manuke sapa? Manuk gede manuke. Oh lambene. Kosong. Manuk gede manuke Mas Akbar. Hei! Kayak tauruh. Urung tauruh. Ya ora maksudnya, manuk ning gone omah kan Mas Akbar. Kutut, manuk kutut itu loh. Iya
diomongi kok. Ah, ora. Manuke lho ben didemek kloget ngono kae. Ngawur rek. Manuk ning kurungan. Jenenge Seno. Tuh apa ya? Dek Niken. Alangkah lebih meriahnya lagi mumpung sing hadir pada malam hari ini banyak apa. Tegangkan miku tak benakne sing bedat mau, Mas. Ya Allah. Iki mikir cekelene tak benakne sing bedat. Ngono lho. Rumangsaku kok Piye? Heeh. Mumpung sing mirsani akeh. Sing mirsani kathah ya toh. Alangkah lebih meriahnya dan hidup suasana panggung kita berinteraksi dengan para penonton yang hadir pada malam hari ini. Boleh? Gimana itu? 3 ya Mas Heru. Piro? Hah? Piro? Loro? Oh, loro kok pelit tenan. Loro. Pelit banget. Piro? Tuh, 3. Telu. Ya, gimana ini? Dipaskan ditutoknya toh, Mas? Oh iya tak pas. Aku ki nek ngepasne wangel aku kadang kala. Ya wis purung kok dadane ora rampung-rampung. Tibake bedat sak benike ya. Rumangsaku kok 3 Mas Heru, 3 ya. Iya. Aku minta penonton 3 orang dari sana, dan dari sana. Nanti dapat kaos ya. Kaosnya gambarnya Akbar sama Niken. Oke, nanti dikasih pertanyaan, Kita kok aku belum dikasih, gimana Tih? Ya nanti ada di belakang. Gitu. 3 orang dari sana 1, dari sana 1, dari sana 1. Ayo langsung naik, ayo. Langsung naik. Langsung naik dari sana belum? Anak kecil. 3 orang. Ayo. Kok kono urung ono kok. Kok kono. Ayo maju langsung. Ayo. Oleh itu. Ini salaman sik, Dik. Salaman sik. Dik Niken sik benakne ora apa-apa. Perkenalan dulu. Mic-nya dikasih, mic-nya. Ayo Miki, sinden. Miki dikasih. Ini ki monggo, Pak. Ini adik sing kecil dulu. Perkenalan dulu, Dek. Namanya siapa? Vino. Hah? Vino. Berdiri aja wis iki ndek kok Mas aku. Lungguh malah saya ora ketok penontonnya. Dek Niken. Niki jumeneng napa? Jumeneng aja. Jumeneng mawon Bapak. Nggih, sugeng dalu matur sembah nuwun. Nggih, niki namine Dek sinten? Vino. Dek Vino kelas berapa? 5. Oh, kelas 5 SMP. SD. Kelas 5 SD. SD, bedek ana Pancasila. Pancasila kon muni sing banter. Pancasila sila kelima. Goleh mikir hangus. Keadilan Hitungan sosial. 1 sampai 3. 1, 2, 3, wes hangus. Urung lambene urung mengo. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ya, pintar. Diacak-acak nih, ke sila berapa? Sila ketiga. Persatuan Indonesia. Sila ke-1. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. Sila ke-4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Sila kedua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Oke. Kasih kaosnya. Kaos. Ya. Ini. Buat ya. Aja didol ya, Le. Ini lek didolno payu 1 juta loh. Sekolahnya saya pinter ya. Oke. Rumahnya mana rumahnya? Taman Asri. Oh, Taman Asri. Tak kira. Lulusan SD aja. Kalau SMP SMA berat jangan ya. Mana tadi rumahnya mana? Taman Asri. Taman Asri itu mananya Purwosari. Piye to, Mas? Oh, adoh ora karo Purwosari. Jauh ya? Nggih. Oh, jauh ya wis aja. Iya. bertanya. Ya, turun. Taman Sari itu apanya, Bang Jo? Enek Yes, Bang Jo deh. sudah. Dah, Terima ayo. kasih sayang. Makasih. Inggih, waduh. Nggih, makasih. Anu. Iki adek sinten namine? Hei. Sing cewek sik, Sing cewek. Sing cewek dulu. Sampun. Nggih, mriki. Perkenalan Dik Niken ditanya.
Perkenalan namine sinten Bunda? Rizky. Bunda Rizky. Iya, saya nggih. ngefans sama jenengan. Oh ngaten, Nggih. mboten ngefans kali Akbar. Nggih. Oh. Dari mana Mbak Dari Rizky? Pasuruan aja. Pasuruan aja. Nggih. Nama lengkapnya siapa? Rizky siapa? Rizky Hartini. Sekarang kerja? Enggak, Oh. rumah tangga. Oh, ibu rumah tangga, luar biasa. Wes saiki bedekane sing gampang wae Dik niki. Sampeyan. Tak bedheki, ya ta? Nama lengkap kuwi sapa wis? Aku bisa Mas. Muhammad Ha-ha. Raden Ayo. Akbar Syah Alam. Ayo cek kewalik wis. Keliru. Keliru, ayo diurut nih. Mau aku ora urut ngono kuwi. Heeh. Ayo, sapa? Raden Heeh. Terus? Raden Muhammad Ha-ha. Akbar Syah Alam. Raden Muhammad Akbar Salam. Bener. Rumahku mana tak? Rumahku mana? Nganjuk. Nganjuk, ya udah. Kasih Mas Salah, Heru. salah. Lan ndi omahku? Kediri. Oh, nggih, bakale. Nggih, amin. Kaos. Ya iki, penak to. Wis to penak. Heeh. Inggih. Makasih. Yang terakhir. Selamat malam, Markus. Sapa jenenge Markus? Tikus. Hei, Ado-ado teko Surabaya. Wah. Pripun kabare Cak? Waduh Cak Surabaya rek. Ado-ado teko Surabaya cuma kepengin ketemu wong Tinalan. oh ya, nyusul Surabaya luar Fen. biasa. Namanya Pak Nggih. Markus. Nggih. Aku sing bedheki ya Pak ya. Nggo, Surabaya kudu iso lho saiki ya. Nggih. Dukun bayine Surabaya sapa? atek. Sakmenika kathah Kang Mas. Oke ya. Oke. Nasi goreng terfavorit di Surabaya nasi goreng apa Bapak? Nasi goreng babat. Ada lagi. Iwak asin, nasi goreng asin. Yang paling favorit di Surabaya itu kalau nggak salah nasi goreng jancuk gitu. Ya jajan. Ya, ada Mas. Kuwi tuku terus bisuwi ngono to. Bapak Markus dari Surabaya. Nggih, saking Surabaya gubung. Gini aja Pak, pertanyaannya gampang. Sebutkan 7 nama wayang sembarang pun. 7 nama wayang. Ayo, sembarang wis. 7 aja. Ayo. Gareng, Bagong, Semar, Petruk. Papat kok ya diurutne penak men. Malih. Kurang telu. Kurang telu. Narodo. Narodo kok adoh men. Togok. Togok. Karo Markus. Karo Sengguni. Sengguni 7. Oke, kasih Mas Heru. Tak foto Matur sih. sembah Oh nuwun iya. Bapak. Awah. Nggih. Kalah karo Pak Makrus aku. Makrus ya apa? Loh, apa ki? Nggih. Oh ya. Oh, kebablas. Saliman wae sampai diting lho aku Mas. Niki Gusipul masih duduk, masih lenggah? Masih. Oke. Mbok Nah. mriki, Gus. Enggak, nanti aja saya dari sini. Tapi gini, saya matur nuwun ya. Selama Oke. ini Gimana? Nekati turu ngono iku aku kadang Heeh. sering ngrungokno Gus Baha. Setelah itu ya ini Mbak Niken sama Mas Akbar. Pripun, Gus? Jadi saya terima kasih Nggih. panjenengan berdua sampai sini. Nggih, Dan sami-sami, Gus. Kami Warnanya dibuka ditata sing
tangan untuk kota Pasuruan di malam hari ini. Wah. Hebat luar biasa. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Mas Gareng dan Dik Bagong. Piye, Truk? Piye, Mas? Ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake kejaba mung syukur kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala kang wis malembarke berkah kenikmatan sing wujude kesehatan. Becik kesehatan lahir, uga kesehatan batin. Mokal tanpa nikmating pangeran, aku Mas Gareng lan Dik Bagong bisa tetunggalan mapan ana ing Gor Untung Suropati ing bengi iki. Iki ujub kabule apa, Truk? Piye? Ujub kabule apa? Acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi mengeti ambal warsa utawa hari jadi Kota Pasuruan sing wis ngancik ke 338 tahun. Dengan slogan gandeng tangan wujudkan Kota Pasuruan bersih, tertib dan guyub rukun. Wah. Alhamdulillah. Mula wis sak wajibe awake dhewe ngaturake matur nuwun ya, Truk. Jelas Mas Gareng, jelas. Ngaturke panuwun ingkang tanpa upami, terima kasih yang sangat banyak. Kula aturaken konjuk khususon dhateng pepunden kula ingkang sampun kula anggep bapak kula piyambak. Inggih menika Bapak Wali Kota Pasuruan, Bapak Dr. Andes Haji Saifullah Yusuf utawi Gus Ipul. Ingkang sarta Bapak Wakil Wali Kota Pasuruan Bapak Haji Adi Wibowo sarta seluruh jajaran punggawaning praja kang mapan wonten ing Pasuruan kula ngaturaken panuwun. Karo aja lali ngaturke panuwun karo Pak Susanto. Kuwi sing jembatani awake dhewe iso pentas ning kene, Truk. Alhamdulillah. Ning jane jujur ya. Mas Gareng karo Dik Bagong. Aku pentas ning Kota Pasuruan bengi iki jane ya enek senenge, enek susahe. Kok enek senenge, enek susahe iki piye? Senenge iso jembarke silaturahmi, ngraketke paseduluran karo warga masyarakat Pasuruan. Lah susahe apa, Truk? Nah, susahe ngene. Aku iki pas dikabari ya toh karo panitia. Aku ki ora ngerti nek acarane bengi iki hari jadi ki ora ngerti. Tak kira ki acarane ya wis wong omahan utawa acarane masyarakat pedesaan. Loh, ayo kudune seneng lho, Truk. Acarane malah gede, acarane malah meriah, hari jadi Kota Pasuruan. Loh, senenge seneng, ya ta? Ngerti yo nek acarane hari jadi, nek ku pasang rego kemurahan iki. Boten ding, boten gojek. Kota Pasuruan identik dengan kota santri masih, betul. Cok kadangkala ana sing memandang sebelah mata, ya toh? Akeh to wong sing ngomong santri ki arep dadi apa? Santri ki ora iso cekel gawean. Namun statement kuwi terpatahkan. Buktine Kota Pasuruan dipegang oleh wali kota yang berlatar belakangkan seorang santri yaitu Gus Ipul, ya toh? Durung pejabat liyane, Durung pejabat liyane kuwi ya akeh sing saka kalangan santri. Gubernur Jawa Timur Bu Khofifah kuwi ya santri. Almarhum Gus Dur mantan Presiden RI kuwi ya santri. Wakil Presiden RI ya toh, Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin kuwi ya santri. Mula nek santri dipandang sebelah mata, aku ya ndak trimo. Mergo dalang akbar ki ya saka keluarga santri, ngono. Ngono, ayo no. Iya. Saka keluarga santri aku jane nek diceluk Gus ya rada memper ngono. Wekidus. Nah, tapi rumangsaku Gus Ipul kuwi adalah sosok pejabat yang tawadhu. Tawadhu ki manane apa? Rendah hati. Buktine rendah hatine Gus Ipul apa? Sawangan kayak pejabat-pejabat liyane ya ta. Nek Pak Jokowi kae, kae merintise saka wali kota Solo. Munggah gubernur Jakarta,
terus Presiden RI. Oh ngono. Putrane Pak Jokowi, Mas Gibran. Heeh. Kayak merintise pengusaha, dadi wali kota Solo, ya toh? Terus calonnya ya arep munggah neh. Heeh. Lah Gus Ipul bar dadi menteri mudhun ning wakil gubernur kok terus dadi wali kota lho. Kuwi membuktikan pejabat yang tawaduk dan rendah hati, gitu. Wis to, Mas Gareng, aku percaya. Jenengan sekseni nggih, Pak Bu, omongane dalang ning isor lampu niku mandi, ngono. Jenengan sekseni, rampung iki, rampung wayangan iki ke depan mbok kapan. Gus Ipul nak diangkat meneh derajate karo Gusti Allah. Tenan niku. Tenan, ngono, percaya mawon kalih kula. Mergo bagi Gus Ipul tidak penting apapun jabatannya, yang terpenting adalah bermanfaat bagi masyarakat. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat bagi manusia yang lain. Nah, mergo apapun jabatane, gitu. Presiden iso leren, gubernur iso mundur, bupati iso ganti, camat iso tamat, lurah iso kalah. Gelar sing paling abadi kuwi adalah husnul khotimah, ngono. Mergo husnul khotimah kuwi undu-unduane pakarti lan perbuatan. Cerdas. Ngene iki dalang sing digoleki dibutuhkan ing era milenial, era Gen Z iki ya ngene iki. Dalang sing iso nentremke kahanan. Ayo. Apa meneh iki wis bubar musim pemilu. Pilpres lan pilihan wakil rakyat sudah selesai. Ayo sing wis ya wis sapa wae presidene sing dadi senadyan wis ketok sing dadi sapa ayo didukung visi misine. Aja nganti ngrusak seduluran. Beda pilihan kuwi 5 tahun pisan ning yen seduluran kuwi langgeng abadi. Tegese selawase. Ngono, Truk. Heeh. Ndongakne apa, Truk? Kanggo Kota Pasuruan. Muga-muga sak rampunge wayangan Kota Pasuruan bisa selangkah lebih maju, menorehkan banyak prestasi, ayem tentrem wargane. Dadi kutha sing baldatun, thayyibatun warapun ghafur gemah ripah karta tata raharja. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Sambahanku rintan lan dalah manglimang waktu kanggo mresta mungkar lan nafsu. Aja nganti kliru Gusti Allah. Sekali lagi, Dek ya.
kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu. Sadolerku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan lalu mung limang wektu kanggo brasta bongkar lan Pagelaran wayang pada malam hari ini juga disiarkan langsung live streaming lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Jadi iki sing nonton memantau ora mung ana ing TKP, ana ing lokasi ning dipantau seluruh dunia melalui channel YouTube Asta Brata Media. Oh ngono terus. Heeh. Tur iki yo beda karo biasane. Bedane iki ora sewengi. Oh ngono. Heeh. Jadi iki acara instansi panyuwun saka panitia ya ngono. Jane ya iman nggawa alat akeh-akeh kaya ngene tekan nganjuk ning ora sewengi, ning ora apa-apa, malah enteng aku. Ayo. Iyalah. Mula ayo iki sing dianti-anti wis dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Bintang tamu saka Kota Tahu Kediri, ya ta? Dik Niken Salindri diaturi jumeneng. Nah, sepotono sing gumyak digawe pemanasan Dik Niken Salindri. Mas Tris, ayo digarap sak jose. Terus. Monggo.